SN barang ini ono. Terus anu WK barang ini ono kok ya. Kalau misalnya kecil kok le omong iki. RT barang. Yakin kula misak kecekele lho iki. Ewa semono kono le do nafsiri piye-piye sak karepmu. Ngene mau sak keceke kok. Wis ana tanda-tandane. Malaikat ki ya ora kleru kok dilalah iki ora kleru. Yen kabeh diudani ditibani. Mula ora laisa bidzul utawa nek neng ayat winika nika lafate wa mahya minal zalimina bibangidin. Saka wong sing do zalim umate Nabi Lut niku ora bakal adoh wong mesti kena. Dan ini bentuk siksa sing amat sangat mengerikan. Matine do mati tragis elik banget, matine mati elik. Sing apik-apik lungakke sik digawa Nabi Lut. Hijrah sing apik-apik do lunga. Wah wis medhuene wis suasanane peteng mendunge iki mendung peteng kaya anu mata dewa arep nyaplok kaum niku kaya iwatu wer sing siji jejer kae kena watu langsung wah wis ngono kae sing siji agar bengok kena genti ya dadi mah pas mangap kae jan pas mangap ya wis salahe aneh-aneh urip kok aneh-aneh awake dhewe iki urip ora sah aneh-aneh rasane wis kaya aneh rasa aneh-aneh rasane wis kaya aneh. Karena kadang kita aneh-aneh menurut bijine wong aneh. Ya apa meneh zaman kaya keten wis. Zaman kaya keten iki sing aneh mah dianggep biasa, sing ra aneh mah dianggep aneh kok. Saking dene kebangetene ana salah siji wong muslim tangga kita ngeten niku iki ngrutinke salat duha. Dia niku ngrutinke salat duha. Kan niku wis sak karepe kono wong istilahnya wektune kono, suasanane kono, kahanane kono. Terus ngrutinke salat duha ngono bagi wong liya sing ora pati paham malah sing salat duha niku dibiju aneh. Barang ra aneh malah dadi ketok aneh. Ya aneh. Bahasane ya keren kae ngelokke. Zaman no duha ngono. Zaman no iki zaman saiki ngono lho. Oh ya nek jenengan ketuan nganggo bahasa-bahasa ku ya jenengan iki bahasane sing bahasa mbiyen. Padahal itu wis urusane kono dan Amalia iki ora aneh wong pancen nek sing jenenge jam 8 esuk munggah gitu nek nggo ibadah salat jam duha niku jam 8 munggah niku iki. Kok ya ana wong ngono iki. Ayo kan iki jam-jam glidik larak bagi yang glidik. Nek sing ra glidik kaya ya mung pensiunan. Pensiunan kuwi bayare gedhe kok ya golongan iki golongan
Apa ngono kok ketok iki? Golongan iki. Ana nggon pegawe kepegawaian ora dong ya kula iki ayo mbok golongan apa golongan ra cetha apa ora dong. Sing jelas kita golongan dhuwur. Gek bayar gede pensiunano kae kamangka kon nggo urip ijen. Kowe anake papat kowe dadi kabeh. Wes, sing paling cerak ning Jakarta. Sing paling cerak kuwi terus ana sing ning Yunani kono. Kuwi ngendi aku ora tak do. Sing Kakang Ragil iki ketoke ning kutub utara kono. Kuwi sambat terus salah siji anake langsung transfer jeleng. Eworase mula wis urip ijen, duwe turah-turah, dilalae duwe ngelmu ibadah sing apik, program kahanan sing diadepi niku dienggo ibadah. Mula jam 8 esuk ya duha. Wong arepa selo kae malah nggo duha. Sekarang nek oleh biji aneh meneh iki wis ra ndidit donge jam 8 esuk iki nggo duha, donge iki wong ming ra ndidit manggo pipitan tekan ngendi-endi iki gek nek pite bocor kuwi piye. Kuwi yo mung upama. Kaya tuntun. Wah, bocor tenan. Dilala ya dituntun tenan wong ngantek wong dalok. Galak napa pripun pite iki kok dituntun. Lho aneh kok. Mula ora ana bahasa aneh. Lamun mlakune niku tesih tenggen ril-rile Gusti Allah. Aneh niku nek wis metu saka aturane Allah niku aneh. Aneh bagi Allah, aneh bagi malaikat, gek niku nggawa resiko. Salah siji resikone medune pepeling, medune ngazab saka Gusti Allah. Ning nek isih nang nggon taraf-taraf rile Gusti Allah wae ora aneh. Wis ben nek enten niku. Ha kula iki nek dipikir aneh wong kok angger jam 7:30 kae mapan turu ya. Kira ya nek dibiji wong umum aneh kok. Kayak lo kan bengine kan kula glidik. Bahasa umum ngono lho nek bahasa. Sekarang bengine glidik sih kok. Kuwi ya wis diatur karo Gusti Allah ditampa mawon. Rasah biji senengane kok sok biji. Karemu dudani waktu. Kaume Nabi Lut entek wa ila Madyana. Maring kaum Madyan. Ae tegese wa arsalna lan ngutus sapa ingsun Allah ila auladi Madyana bin Ibrahim maring tedak turune utawa putra wayahe Madyan bin Ibrahim alaihi salam utawa alaihi masalam diarani umat utawa kaum Madyan niku rak memang wong-wong warga iki ana warga masyarakat akeh niki nek dunggahke saka wong siji saka Madyan bin Ibrahim. Nabi Ibrahim niku duwe putra jenenge Madyan. Lah Madyan iki duwe keturunan akeh banget. Akhahum iya iki sedulure Nabi Lut, sedulure
Nabi Ishak sedulur-sedulur para nabi niku mula hum lafate. Finasabi ing dalem nasab ngutus Syuaiban ing Nabi Syuaib. Kaum Madian niku nabine Nabi Syuaib. Nek Nabi Lut niku kaum Sadum, Nabi Lut. Madian niku mengke sing diutus Nabi Syuaib. Ya dulure Nabi Lut, dulure Nabi Ishak, dulure Nabi sing sak durunge pancen nabi niku do keturunan kabeh kok nggih. Sambung rapet nasab niku ndelala ya nabi-nabi. Mun kiai-kiai ngeten niku ya ndelalane sok do nyambung nasab. Zaman nika kula tesih urip ten Krama nika ngajine karo Mbah Yai Sifa, karo Mbah Yai Khalid, karo Pak Yai Katib, karo Mbah Yai Busra melu ngaji-ngaji ngeten niku. Lah ternyata Mbah Yai Sifa niku nuruni Yai Mbah Khalid nika. Terus adine Mbah Sifa sing putri napa-napa ya nika digaro Mbah Dim Banten. Ngono dadi nyambunge jalur-jalur kiai. Nah terus ibune niku ibune Mbah Ukhet mobil tadi sambunge nang nggon kiai-kiai ngono. Kayak nek jenengan iki diusut ora tau ketemu. Angel. Wis tobat. Turut munggah maksaya petruk. Niki para nabi juga seperti niku. Sing balungan gedhe ngono ya engko nasabe utawa sambung rapete turunan sing jenenge nasab itu yo ndulane jalure iki balungan gedhe balung brewu. Kae brewu ngono cilik. Mula kadang kala omah-omahe mirip padha lha kae padha karo sing ning kono kae. Kae kan isih tunggal mune. Isih lha yo mula kok mirip. Saka bangunan omah kok yo gedhe-gedhe batenge serem-serem ngono kae. Lah kuwi sing ning ngger desa ngger sawah, empun nek kuwi saka ndi ra cetha lho ngono. Iki ya ming lenerake iki ming sak kecekele kok ya. Dadi sing do di omah ning nggen desa nggen sawah ki aja do kelaran. Oh iki ya ming nggo memperbandingkan sing nang nggen desa ki sapa ngerti turunane Syekh. Ya turunane Syekh sapa ngerti. Syekh Jumbo ya kena. Nabi Syuaib. Kala mongko ngendika sapa Nabi Syuaib ya qaumi, hi kaum ingsun. Kaum Madian. Ubudu padha manembah ngibadah sapa sira kabeh Allah ing Allah. Wahdahu hiya utawa wahdahu hale suwijine Allah. Wala tusriku lan aja padha nyekuthokke sapa sira kabeh bihi kelawan Allah sayan ing suwiji-wiji wae. Dawe Nabi Syuaib ning kaum manembah ngibadah marang Gusti Allah, nyewijeke Allah, aja nyekuthokke Allah nganggo apa-apa, nganggo sesuatu apapun, nganggo suwiji-wiji aja. Aja nyembah reca.
nyembahe reca wis ora tok jenenge Gusti Allah. Wis bentuke reca jenenge liyane Gusti Allah. Wah wis bahaya banget nek wis ngeten iki. Jan bahaya tenan wong padha karo wis nyekuthokke Allah murni. Wong golek solusi problem urip kowe engko nek mlayune ning liyane Gusti Allah niku wis mambu tingkah sirik. Alah mengkelangan gelang 5 gram sakjane iki. Jan mengkelangan gelang 5 gram problem. Ini namanya problem. Lah kok yo dadak mlayu nang gone dukun kon goleke. Nah karang dukune ya ora ngerti kok ya wong ya adoh karo main jenengan. Kowe wong iso neropong kok. Oleh muni dukune iso neropong, len neropong gopo. Wong troponge wis rada suwak kae iki, kacane kae iki wis rada suwak. Anggone mbak manuk cerak kowe mleset kok. Troponge iki setelen ngarep burine digedhekke kae ora tau bener. Kok iso neropong wong ilang ya. Niku wis gegeret nang nggon nyekuthokke Allah. Kayak dukun ki mung waton ngomong sih. Tok-toke merem-merem kae wangun. Sing jeguk iki ketoke ora tek adoh karo tunane juga. Wong wedok kok iki ketoke wong wedok. Lah kuwi rak ngira-ngira ta kuwi jenenge dumeh sing bangsa mas kuwi sing seneng wong wedok-wedok. Mula dhek ngira-ngira sing jeguk wong wedok nek wong lanang wong ora tek seneng. Dadi iki wong ora tek adoh. Karo nggonmu ora tek adoh. Omahmu marep ngendi? Ketoke marep ngetan to. Mboten, Mbak, marep ngidul. Wah, kleru wis ya. Engko le mengko ya wong kae. Sing sisih wetan ana lawange ora. Ngono kuwi ya ora nyebai wae. Sem tenan. Ngeten niku lawang samping. Nyanten lawang samping. Lah iki ngono. Asem tenan. Pokoke tak enteni 3 dina. Wes. Entenono 3 dina. Nek ora bali ya diklaske. Lah sapa-sapa iso nak ngono kuwi. Ora usah takon ngene dukun kowe kabeh iso jawab nek ngono kuwi. Kon ngenteni 3 dina nek ora bali ikhlas. Gengko isih nggawa rokok, isih ngamplopi. Jawabane takon karo kanca ngaji persis. Kanca ngaji niki takoni kuwi mesti jawab ngono kuwi kok ya. Nek wis ilang ki mengkur angele bali, pokoke ming diklaske ngono kuwi kene padha mah penak iki wong ora ngamplopi. Kok ketemune ming diklaske, wis kepleset nyekuthokke Allah. Karena nek ilang ki mung bagian pepeling saka Gusti Allah. Kok ngantek kelangan ya mbok menawa sadurunge niku jenengan ki ngalah bondone wong liya kanthi dolim. Salo ngalah bondone wong liya kanthi dolim, akhire Gusti Allah terus golek ijol. Njaluk ijol. Didendra jenengan kadang tikel 10. Kadang tikel 10 lek kelangan iku. Wingi iki jikok 100 ngono ya mbuh ngerti nganggo laku piye kelangan 1 juta. Jika 1 yuta, ayo kelangan 10 juta.
ngalap karo 1/2 juta. Iki aku ngalap karo 1/2 juta. Dolim kanthi laku dolim. Laku sing bener-bener ora bener ya ora krasa engko kelangan 15 juta. Ora kok mbleger kelangan singgane toh ora ana ora engko ngelong Gusti Allah wangun kae kok ya nganggo laku sing pepak. Nganggo laku sing pepak. Dilalae ya kuwi kelangan 1 juta. Mengalap dit 100. Lek kelangan iki ya wangun kae. Ora kanyono-nyono iki weruh montor sing ditumpaki anake. Niku iki telat pajeke. Wih, iki kok pajeke telat lha iki bulan loro jeng saiki wis bulan mlebu 7 to niki. Wih, bulan 7. Dadi karohke. Le lagi niki iki bulan loro mantanmu kok ora tok pajeke. Lah ora ngerti tak sing tukang majeki bapak to ngono kuwi. Wah, lah yo apa sing majeki bapak kae. Kowe sing ndak dina nganggo iki omong kok yo. Ora kober gatekke pas. Iki nek sing dadi bapakne aku ngono sikil papat metu lho. Goleki tenan STNK-ne wis dilalae ra ono. STNK-ne endi lho kene tak perpanjangi STNK ra ono wis dadi masalah STNK ra ono telat 6 sasi utawa telat 5 sasi. Wah, akhire donge iki mengkur entek 300 niku duwadi 1 juta. Gede-gede kae. Nek ora digelar gulung nyalahke anake. Nek nek digelar gulung kanthi menep jero kok ngantek iso ngene bali ketemu oh iya kok ya aku demben nyolong dite simbok 100 kelangan 1 juta saiki. Ra krasa lakune wangun kae. Jiko karo 1/2 juta. Mbuh le jiko nganggo laku sing ra bener, mbuh ndeke sapa ta sapa ning klaro. Dolim. Kelangan 15 juta ora kok sing nang rekening kepotong 15 juta ini ya ora kok ya Gusti Allah iki le ngekeki laku luwes kae. Jan le ngekeki laku luwes. Ming perkara niki sepele sing wedok iki alah. Kesusu arep tuku petere sih. Nah, 1000 nang warung kesusu. Lah le numpak motor kepleset tiba di sikile ketindian motor. Wah, basan montore di deke sikil bumaku kok loro. Playokke nang rumah sakit retak. Dioperasi 15 yuta. Jian keloro-loro lah ming petere 1000 jek. Njaluk pajak 15 yuta. Wah, iki nek ngantek sing lanang sih wetan kuwi. Werna-wernane kewan sikil papat jedul kabeh. Mesti komplit werna-wernane kewan sikil papat. Sing doneni ya bojone ya montore. Montore ya doneni, bojone ya doneni, terus le tiba ngendi nggone kuwi ya doneni. Wah, wis parah padahal salahe dheke ngalap karo 1/2 juta. Sing lakune ora bener. Beda nek jenengan iki calculama kae ya malah ijole tikel-matikel kae. Ning iki sangel domong ngono ngantek ngono kae. Ora menarik. Ora menarik ngibadah ngene iki ora menarik.
Lah Pak Ayis ngomong kowe mau iki padha krungu ra krungu. Ra krungu. Mah takon sih, kayak mau ki ngumumke apa ya? Yesus ya Allah. Mula dong ibadah. Urip ki kur kon ngibadah marang Allah. Wa malakum lan ora ana iku keduwe sira kabeh min ilahin saking pangeran sapa ghairuhu sak liyane Gusti Allah. Gek kowe iki sakjane ngakoni ora ngakoni krasa ora krasa ora duwe pangeran kang sak liyane Allah. Pangerane Gusti Allah sing nguasai segalane niku Gusti Allah. Mbok dirasakno karo ya ngono kuwi tenan. Esuk-esuk tangi turu sehat sapa nek ra sing ngekeki Gusti Allah jal. Wong liya akeh esuk-esuk niki dadak ditangekke tingil-tingil kae. Wis. Nek dikai keterangan ibadah gang cucul ora nyangkut. Ning nek diterangke ngene nyangkut kuwi maknane salah. Angele ra ilok-ilok. Angel nek sing iki angel tenan. Nyatane yo bar kuwi dadak disendekke ning tembok kae kowe semendene dadak diganjel bantal. Bar kuwi ora kok lunga, dadak sing wedok apa anake ngono nyiapi nganggo tembor wae jebul ya ana wedang, ya ana pil sak gepok. Esuk-esuk kok leboni pil werna 4. Iki nggo niki pil sing niki pil sing niki agene jenengan tuwa guru-guru. Sing wedok ora mung grubah langsung radio muni ra ono wong nyetel. Yakin apa tenan nek niku sehat. Wah nek ra Gusti Allah ra iso model ngono. Mula sadara pangeran kita iki mung Gusti Allah. Terus niku diantepe ning jero ati insyaallah urip niku ayem. Niki sik terus ke sesuk. Ndak saya ngombro-ombro. Muga-muga dadi rahmati Allah, dadi berkahi Gusti Allah, kaparingan gampil sak kabehane perkarane, nyawiji atine semende marang Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.